Titi talenta ya toh. Ya toh. Panggung wayangan tok kulon tok etan lor kiduli mesti bintang tamune Dik Niken. Wis jaranan campur sari dan lain sebagainya ya toh. Ya, dadi dalang sik. Ya. Iki ana pamundhut terbanyak lumantar WhatsApp no. Apa itu? Gemati. Gemati sik, gemati. Situ kemati toh. Sido. Wis jangan kuat to. Wis gobios terang jadi sambat panas mau. Panas. Oh. Koro-koro ing jagat kasirep sanoyo toko Cikra guyu laka-laka pranyoto kabrabawan miyose sang Bajranaya sampir sumanding teluyo gandeng dulai sadulit. Yen tak rasa sedina kaya setahun Rono rene kaya wong bingung Rino wengi tan bisa turu Ambung tansah mikirke sliramu Pewayanganmu katone netra Jebulane iku mung rasa kangenku Kangen aku kangen sliramu Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Selamat pagi Mas Gareng, selamat pagi Dek Petro. Selamat pagi Dek Bagong, pagi banget. Ketemu meneh ana ing season 2 intermezzo patet songo kang winastan goro-goro ya. Goro-goro saka tembung rogoh-rogoh rasa. Mula adegane goro-goro menika papane sak rampunging perang gagal. Bar perang rame-rame rasane diselehke, kencenge dikendoni. Luar biasa. Ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pamirsa ya Truk. Becik kang isih nunggoni ana ing lokasi, ana ing TKP, nggih Mas Gareng. Becik kang memantau lumantar via YouTube sing isih nunggoni awake dhewe katelune, Dik Petro, Dik Bagong. Anggone awake dhewe lek-lekan paring panglipur ya Truk. Wis yen penonton kang mapan ana ing lokasi iki wis tenan. Tolok ukur penonton wayang iki ya nganjuk. Kok ngono ha ya no. Penonton nganjuk iki wis kabeh ngakoni, seniman kabeh dalang ngakoni yen ora mung penikmat wayang ning uga dadi pengamat wayang. Ngene iki kelebu dadi benteng seni lan tradisi lho Mas Gareng. Ngono ya, Truk? Nggih. Tenan kok Mas. Penggemar wayang iki sing ora kaken rewel ya penggemar ana laladan nganjuk. Ngono, Gong. Kuwi kena kanggo contoh penggemar-penggemar wayang ana laladan liyane. Mergo penonton nganjuk ki isine wong pinter kabeh, ya toh? Pinter lan nengenake tata krama lho kuwi. Jroning nonton sewengi iki wis ngerti sangu saka omah, ngono. Aku arep nonton wayang sing tak delok sapa iki wis ngerti nggawa sangu dhewe-dhewe. Oh ngono ya, Gong. Heeh. Cara jajan ngono, aku arep mangkat saka ngomah tuku soto, ya toh. Nek wis tekan warung ora golek rawon, kuwi perumpamaane kaya ngono kuwi. Kuwi tegese iso empan nggawa papan. Mergo sing marake ora tentrem, penggemar siji lan sijine kuwi ya mergo saka ucape wong-wong sing ora ngerti apa-apa kuwi mau Mas Gareng Dik Bagong. Oh ngono, Truk. Ngono Mas. Heeh. Monggo
Jaman sing saya maju saiki akeh gong wong kaya ngono kuwi, wong toksik ngono kuwi akeh banget. Ngono heeh. Wong kuwi mau yen ngomong tanpa dipikir, akibate piye wis babar blas ora dirasake. Mergo omongane mau tanpa rasa, waton ngubahke lambe. Oh ngono heeh. Ning wong kaya ngono kuwi mau jane ora ana apa-apane. Jal, tuk deloken karyane nak ora ana. Pisane mbung cangkeman kuwi. Heeh. Mula iki uga pembelajaran. Aku Mas Gareng Dik Bagong ngadepi tahun-tahun politik iki kudu kebak ing pangati-ati. Oh ngono ya Lek, iki wis mulai memanas. Ha nggih. Tahun 24 tahun ngarep Indonesia arep duwe gawe geden-geden, ya toh? Pesta demokrasi. Mula aja nganti gampang ditukumba, utamane warga masyarakat kang mapan ana ing Kemloko Legi kene. Beda pilihan aja nganti jotosan. Wah ya. Beda pilihan kena ning aja nganti ngerusak marang kerukunan lan paseduluran ya, Dik Petruk. Nggih. Merga napa to Mas Gareng? Kerukunan kuwi kebutuhan yang abadi. Nek nggur pilihan kuwi ben 5 tahun pisan, ben 5 tahun kuwi mesti ana. Ning aku percaya kok Mas Petruk. Piye Bagong? Warga masyarakat kene iki wis pinter kabeh, ya toh? Ora gampang dikusiri karo sengkuni-sengkuni sing bakale mau ngobak-ngobak katentreman lan kerukunaning warga. Wis do melek politik kabeh. Nggih, bagus. Bener, Gong. Mula saling berkaitan apa sing awake dhewe rembug karo rangkaian adicara bengi iki. Ya kuwi Sumpah Pemuda, ya toh? Sumpah Pemuda kuwi cekak aos isine, ya toh? Bertumpah darah satu tanah Indonesia, berbangsa yang satu bangsa Indonesia lan berbahasa persatuan bahasa Indonesia. Oh ya. Yo alam-alaman. Rembukan, guyon karo diselingi tembang-tembang. Nganggo bawa. Mumpung ana Mas Heru. Oke. Pelok. Monggo Mas Heru. Katuran bawa kagem uran-uran wonten ing pagi hari ini. Kinanti mawon. Oke, kinanti niku tegese dinteni. Jan kangen karo suarane Mas Heru. Ya. Manah kang ketaman wuyung tepung wong kang ayu Mas Heru Urin ki aja leren. Tidak parengi ren. Kang Maji. Yo. Susah lamun den lap manekat dahsub manding aku alpan ora tau roh ya wis metu tokne ae yo sanadyan namung sedhela nambani kangening ati didawake apa terus? Ayo gawane no angenteni. Sapa?
Sak. Lilir, Sak. Sri Wahyuni. Nggih. Sri kuwi pari rezeki, wahyu ki kewahyuan. Uripe tansah kewahyan ora kekurangan sandang pangan lawan papan. Waduh. Nah. Ayo, angenteni Sak. Oke. Budimen ta suaramu? Ngelokor nembian. Ya. Sak nyandake nggih, Mas. Oh iya. Iya. Yuk. Aku ngenteni to kamu kaya ngentenimu juning wayu semim jroning kalbu Jaku semua papu jaku Alon-alon bae ora apa-apa. Santai. Nek guyu tapi kok ora serak ya? Enggak aman kalau Lembang. bicara. Kalau nyanyi enggak tekan. Ora apa-apa. Aja banter. Oper-operan mawon kali Mas Heru nggih. Oke no. Ya. Ya. Tak jaluk jo citra janji duh ni masih wong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni Kowe nek pacaran aja kebanteran lho, Sek. Pengaruh ning swara. Ora. Aja ngrungokne gurem cecer ya, Sek. Iso ngeslong itu. Ngeslot. Ya. Kledang kae teka pranyata janjine datan citra gelang alit welut bisa saumpama aja lali Lon-lonan sing kepenak. Katur para penonton ingkang taksih lenggah wonten ing Desa Kemloko Legi. Aja kemaki tor, biasa wae. Kepret pisan wae. Kaya ngentenimu dune wahyu
limutan sasumimpen jroning kalbu duh kusuma papujanku Tak jaluk citra janji Dekang Romong meraati lamun sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni Moga netepotan sah sumandi Tetia kanthi Dewang bagus lecer kuning Ora apa-apa, lumrah sinden suarane entek iki lumrah. Ya ta? Heeh. Nek jare emang dilokne Mas Herman ngeslong. Aku ora tau ya. Mesti ngunangi Mas Heru suarane entek niku ora tau aku ya. Yo mergo ora iso ngeslong mung lho. nah aku selalu fit toh. Wah iya. Ese ra ngombe kok kuwi. Ya. Heeh. Status ning karaoke. Karo emotikone banyu crot. Ya, entekno. Kledang kae teko pranyata janjine datan citra gelang alit balot bisa saumpama aja lali kaleku Tembang menika nggih kula kunjukaken dumateng penonton ingkang tasih memantau lumantar YouTube mugi dadosa saged jampining sayah. Ngono terus. Heeh. Ah, luar biasa. Besok isih ning Nganjuk neh. Masih Nganjuk dan sekitarnya. Besok kari glinding tok besok. Mbok cedhak omah banget tok werung ngotok Bulak Mojo. Kanca-kanca njaluk bare rada bengi aja isu-isu. Mergo ya sekolah malam Senin besok iki. Biasane 3:30. Sesuk bare jam piro? Ya jam 6 lah. Jam 12 kok Covid kae lho. Yo Mas Mio, tasih nenggani wonten season gara-gara ya diunggahke sik. Heeh. Seramat. Yuk.
diresiki lho. Aja nganti diresiki ben ngene malah mening, Guys. Oh iya. Wah jan yah menten kok serampat to Kang Petruk. Ora apa-apa. Oh nggih. Karben gugah anu kok sing do. Piye masih semangat Mas Mio? Oh, tetep semangat. Oh nggih, sampun Selalu. Sampun dahar. Wong alhamdulillah. Kula bungkus mengke. Waduh. Wo sayang istri, sayang anak. Oh, ngaten nggih. Nggih. Heeh. Padine ning omah ora ngecopne mejijer. Biasane sampean kene iki nek melu wayangan ngaten iki nek nggih kalih garwane ta biasane ngaten kok. Nggih. Niki tak damel anu tasih ngendut, Mas. Lho, apa kuwi? Niki lho. Ngendut. Oh, ngandut. Nggih ya lah niku lho. Nggih. Nggih, Pinten bobot. putra kepinten? Calone? Alhamdulillah putra ketiga. Nggih, anakku bagus-bagus. Berarti sing siji, 1 dan 2 cowok. Cowok semua. Insya Allah niki di SPG juga cowok lagi. USG. USG. Kok SPG? Ah, saya tahu bener to aku. Ya, ambek rupane kaya ngene bojoku anu ayu, anakku bagus. Oh, tak kira batang. Boten. Tanggaku lho bagus-bagus. Lho. Sik balenono, gak penak. Lho, maksude mestine kesawaban anu Oh. wahyune barokah. Tangga kok nyawapi anake lho. Nyawapi dongane. Iya. Aku duwe bojo ayu ki repot. Lho. Nek tak dekek omah ki engko disuluh tangga. Heeh. Jak tanggapan ke kerayaan yoga, makanya tak ke omah tak kancing. Mbah Kungi sing gambang seweneng nyawang raiku bletot kabeh ki seweneng. Jarine kok nyambi. Anu Mas, sampean mau serampat to? Nggih. Tak golekne musuh serampat. Sinten? Tor munggah to. Victor. Nyambut gawe le, nyambut gawe. Victor made in asli Magetan. Weh, kok wis tau pedhok to? Lah, jenengan dangu to? Oh, munggah to. Iya. Kita serampat ya, serampatnya. Yuk. Sik. Tak kendangi. Weh, dah lagi iki. Heeh. Ya CTCI lho iki pian iki. Oh tenan apa ora gamene? Wow. Iya anake Mas Mio iki. Senengane Mas Heru. Au. Oke. Alah. Tansah wewenang kayung sodangmu saya nambahi bangun dasar ayu lengker kuning ora mokal atiku dadi goling mesamun sadene aku wis trima Biyen kelar lho tar aku tar. Saiki kok mundak lemu ya. Wis tau kenal to, Mas? Lho pun tepang dangu. Niki juk jaman dereng netes pun pepang kula. Lho, berarti deket ya, Magetan to? Nggih to ya. Jenengan medine mau Magetan? Medion. Medion. Nek sapa Jenengan nek saged nerokne Victor Jegek, Mas. Lho, kok iso ngono? Nyuwun sewu madhepe mriko. Kula. Nggih, nyuwun sewu lho niki. Nggih. Jenengan madhepe mriko sikile lurus. Kira lurus. Nah, Heeh. lenggah sikile lurus langsung ngadeg. 1 2 3. Nah, ayo kowe. Sapa ora? Iso apa ora? Baleni nek. Lah ora iso. Ngaduh, Dik, ndodok. Victor
Sikile lenggah. lurus. Lurus. Langsung berdiri. Iya, ayo sampean. Sopo ra? Sopo ra? Ya panggang ini sih. Eh, Lah mong Victor ora gojelan tangan iki. lurus sawangen. 1 2 3. Loh. Nah, apik to kaya boneka. Ayo sampean. Delutun. Panggah gocelan ya. Wah, berarti kalah aku karo Oh Victor. kalah. Nek aku ya iso. Apa iso? Oh jelas. Lha ning isor. Sekisar aja. Mbok akali ya. Lah kula niku duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Nah, Sip. luar biasa. Nyun sewu lho. Iya, Nek Ndang. babakan dalang jenengan kan Tok bahanmu. ahli. Ya. Nyun sewu nek Nggih. SDM